Lajengaken bismillahirrahmanirrahim wa alam annama akhta'aka lam yakun yusibaka. Ta'arraf ilallahi firrokhai ya'rifuka fisyiddah wa alam annama akhta'aka lam yakun yusibaka wa ma asobaka lam yakun yukhti'aka wa anna nasra ma'as sabri wa anna al-faraja ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra. Muttafaqun alaih. Sira iku supaya ngetok-ngetokake awak sira ana ing ngersani Allah ing wektu kepenak. Mongko yen sira ngadepi kepayahan utawa kesusahan, kesulitan, Allah weruh marang sira. Dina awake dhewe entuk kenikmatan aja lali karo Gusti Allah nek entuk kepenak, kelonggaran. Mun nek lagi susah mengko di pirsani Allah, digagas Gusti Allah. Artine bakal enggal ambebasake sira saking kesusahan iku. Sira ngerti ya yen apa wae kang ora ngenani awak sira iku ora mungkin bisa ngenani awak sira. Iki termasuk yaiku ngimani qada-qadar. Apa wae sing ora ngenani awake dhewe iku ya ora mungkin ngenani awake dhewe. Lah apa wae sing ngenani awake dhewe iku ya ora bisa ngenani awake dhewe. Lan sira ngerti ya yen pitulunge Allah iku tansah ambarengi ing burine sabar. Dadi perkara sing ora jatah awake dhewe, rejeki niki nek ora jatah awake dhewe yo gak entuk. Nek umpama nek jatahe awake dhewe ya ora mungkin kleru nang tanggane dhewe. Ya dene apa wae sing ngenani awake dhewe ya kuwi. Mergo apa? Padha leh mlaku, padha leh kerja iki dhewe-dhewe nasibe. Mlaku iki yo bareng dalane padha leh. Mlaku dalane padha. Kuwi enek sing kesandung, enek sing ora. Padha liwate kono. Nek jatahe sing kesandung yo gak kesandung. Nek jatahe sing kesandung yo kesandung. Sing ora yo gak kesandung. Ora mungkin sing jatahe kesandung dadi gak. Paham nggih? Apa wae nek gak ngenani awake dhewe, nek gak nyak jatah awake dhewe yo gak tekan awake dhewe. Lah apa wae sing ora tekan ora jatahe awake dhewe yo ora tekan awake dhewe. Nggih, Mbak. Lha karo awake dhewe umpama ora kejatan sangka kelurahan ya ora entuk kok. Ayo ta? Heeh. Ora kleru. Apa meneh malaikat apa meneh Gusti Allah. Nek awake dhewe jatah iki lho Ndek Ben. Kepiye-piye wiwit lahir teko mati wis ketulis dening Gusti Allah. Awake dhewe piye ngono. Heeh. Nek jatah ndang entuk bojo ya ndang entuk nek kene jatah ya ora. Ya Allah, mosok ora dijatah ya. Ramas dulu jam jatah. Enggak. Ya ora ndang entuk-entuk ta ya. Kecepet ya. Mosok ora. Lah ya mosok ora entuk jatah. Jatahnya kecepet deh. Jatahnya mati. Oh ya. Wis mati. Mati lain kali. Oleh tuh lahir kene ku tekenan ora dia.